Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo omong purnanggono magawya gelarira wang wang wah sajai pancen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartamarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngestina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong bumi karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani Karang Kadempel. Ora sang dadak kanthi pawadan kowe mbelani Karang Kadempel. Ning sing wigati kowe gondheli bapakmu tak boyong ning Ngestina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngopo kula dadak basa karo sampean? Wani aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Di bantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki stand by ning kono. Nun, kowe iki stand by ning kono. Stand by meniko menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempeng. Malah ning kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh kulo lah. Malah dene lar mbelani. Lho. Gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong manglewan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mung suwe mudho aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah edian ora basa aku jangkar karo aku sak karepku wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo kon maju munyuk kuwi tugle sirae tak cangkinge sirae. Mboten dawuh arep dicangking sirahmu. Sinten sing ajeng nyangking iki menika sinten? Kartamarma kadange Prabu Duryudana rampunge Mas sendika. Aku tak ngaso. Iya. Seneng gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margane matimu Anoman. Yeah.
sedang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo kula ora mundur mung suwe Petruk kan rong bolong pecah silamu Bang Cobi mati. Cekot sikil becek al pelang rasa kokian gunem tanpa guna mung suwe nolo gareng sumbalmu kaya yak yak ayo sing dadi nyatane pecah silamu ya wedian piye reng mumet dhasih to endine kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok. Woi dan ganti Petruk ganti anane ya mutu Anoman ngamuk, Pono kawan ngamuk, Petruk yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sik kula edan. Iki kanca mundur, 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 delik, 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 ora sampe kula ora mundur, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Bandralaya mangane kula lemuk. Ulah meng anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo langsung Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun eleh-eleh lho, Man. Wis rasa to eleh iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju wae. Pono kawan rampung ana. Wah. Oke. Ora kita ngalon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Petruk Ndara Dursasana ya
mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu Gareng, Lebu Bagong, Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki aja ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndoro Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, kowe iki mung batur gedibal. Wong elek nyolok mripat kok areng ngalahke karo Dursasana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho ra penak to? Rasa dadaku kaya omongan, tiwasku kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampeyan isin. Yo ra? Iya. Lah mulo nyo nek ajeng ngantem ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, mung kari mateni Anoman. Lho, benak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawe. Ni jame mepet yo guys. Ayo. Mudar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk. Petruk urip yo mung doya-doya utang gawe iso. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iya iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kon ora mati teneh medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iya iya, dikempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih mutuh kok kon apa-apa ki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Pun sirah pun cengel pun jodoh pun wis nek cara satrio gentenan usah ngomong gentenan sapa wong aku mung tokon ngantem kok weh sampean ora isin po diprisani piye akeh pangeran pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin nek cara kula wirang yo ajake mburi yo padha-padha ampuhe Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petruk, waduh. Waduh, edan. Dodo, gesuk ngapunten, ngapunten. Baleni. Dodo ya Petruk, wah, mak tusuk. Ora apa-apa rame rame nyo pecah mburi iya dodo riki mburi dodo nyo ngene iki perang ora kokean polah ning temonjo dodo sirah Sirah, iya iki wis dikeke. Sip, sip. Kok entuk palu semono gedene, Kong? Palu nggo nutuki aspal tak sileh. Men modar. Matek ora. Ambo yo ambo kaya ngewek tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir turu kok neng dalan iki lho tangi aja kaya bocah cilik aduh man mumet banget man mumet piye Petruk setan ditokke sirah kula ora diantem antem bol nyeluk Bagong kok palu gede banget man vertigo kula Iye vertigo. Napa-napa kuwale pripun niki? Eh la tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang.
jajaranak sukertane baro iblis lanat. Metro kantong bolong kalau gareng bakong anoman merusak barisan Kurawa. Bubar mawat ora iso dikukup. Apa kira-kira gue kuat nadai Kiai Cunda Manik ketiban pusaka saka lima ora padha gladran dadi kondo cetutan pegawan Durna Balan. Kowe arep ndi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Mulo tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake gunung jugruk segoro asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cunda Manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngetuke Cunda Manik mati tenan. Eh semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Asmi ra nututi to kowe? Ha ya ora wong e kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneani riyone iki. Aku nekat melayu terus kowe bengong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ana karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya ora omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Ha ngopo ngetutke? Padul bapak. Ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tau tututi aku menggo perapatan kono liwat desa Bali nang bapak kok. Ih. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Melayu ngopo kowe ya melayu Bagong ya melayu. Maturusanipun bapak tiwasan Pak. Niki nek sampean ora melayu iso dibekso Begawan Durna bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cunda Manik. Tapi ya Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe. Pengestunipun bapak kula nggih adre, Pak. Wedi. Adre. Wedi karo Cunda Minak. Apa Gong Cunda Minak? Cunda Manik, Cunda Manik sing panah bedore Dasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Dasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cunda Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa ngonamu? Ya nganggo Cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak meng kling-kling ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethuke, Bagong. Ora kepethuk, Pak. Dae prapatan ngeten aku prapatan ngidul.
Wis rasaku kaya ana mongkene tengok karo anoman kene. Heeh. Engko nek jurna tekan kene, aku sing ngadepi. Ah, Petro Bagong aja mlayu mati. Heh wis. Lingani rolo majaring ratri linenggak janggani ro kapisanan aneng prang protoyoto oh. Ayo aja padha ndelik ning mburine Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Bagawan Durna sapa sing nantang karo Bagawan Durna sapa ngaku barang aku ngeligo kayak itu udah mana bodoh neng burin Semar bodoh peti hara aku ayo secangkep ya omboh banget kayak kau ngomong gini sambil ini wanangan gue kalau kamu dunek kayak tak incem bahwa nganggrek itu udah mana udah digawa pelinceng si Rahir muni apa aku mau? Muni apa gong? Muni maksud ngana hara ngomba sabar penemban sabar Semar mongso ditaidak martabat ing Bagawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabate Durna kudu martabat. Wah, tak kira martabat. Mane ditaidak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning ngonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syaraté apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula. Esok iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esok kula mang boyong teng negara Astina. Ah, lole, lole kentos walu gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas radati ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matura sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh pangandhanipun Kiai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngistaken dawuh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya man, aku ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawuh sami-sami Kira. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang-kapang. Wong ora arti basa iso nengani omongane. Terus mbok ora plak-plak-plak-plak terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya soal. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki ngistaken dawuh. Oh iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik tur iki ngistaken dawuh. Iya. Kinon mapakarko suto. Tegapiro Kresna parto maneher.
sakti niro bong opo aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar den kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan kula sago dipun boyong dateng negari Ngamarta ning Watandara Ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih nah yen to para pundin Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petra Bagong supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mang aturake kan pepundhen sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petra nun melu andaramu Gatotkaca nggih Bagong nun melu andaramu Gatotkaca siap Garing nendi Reng apa dijak Ndara Gatotkaca ngapa golek gemak goreng oh tenane ora ya iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak dereke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula derekaken monggo kundur teng Garing Ngamarta iya Nala Garing Petra Bagong Semar aku nyuwun pamit ngatos-atos nggih Den kula antu-antu ra Musa mapan wonten ing Karang Kadempa Nara Gatotkaca apa nalika semanten ingkang wis budhal nilar negaring Pancawati nengge Sang Rama Wijaya kadhiraken ing krayi Sang Lesmana datan saronta inggalih angrantu sowanipun Sang Anoman mila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjo lambaing Sang Anoman dadosaken kejot tinggalih nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau Manggiat kurdo kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang-wang oh nun sewu sinuwun
ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi. Lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggono kula wonten timbalan. Persasat kaya ngenteni sileming palawa gabusku mambang ing sila Kresna. Nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus waya ngupaya menyang endi lenggah ing Kyai Semar. Tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ning si Senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar. Berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar. Banjur menyang endi lenggah ing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karang Kadempel. Sedaya pengenyaripun sinuhun Prabu Pancawati sampun laturaken. Nanging mugi dadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujute apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Sita. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujute apa Sekar Tunjung Sita sinuwun? Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu. Nadyan wusuwe nggone pun Kakang Gumelarana ing Janaluka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Sita, Yayi. Aja wedi kangelat si Adindi si ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Sita. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun si Adi ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Sita. Prastha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kliyan ana kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Anoman wonten timbalan. Barang kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kelawan panjenengan ingsun. Melang-melang penggaling pun Kakang kuya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka. Ayo padha ditututi lakune Lesmana adoh dicerak-icerak didoi. Nono nistaken dawuh. Sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun. Ngawat-awati laku ning kadhangku Kyai Lesmana monggo diweji kula dherekaken. Netraning uga rapuh sataning kukila ring kanikana saketer om kene donga nenggung liru sing ini panco om
Pepetoking ayam mono merak manguking pagakan Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kulup wayah ulun lesmono ingkang prapto ana ing ngundaran dirbawono padha kandhil harjo sak prapto kita ten sapinangan ing kawidadan kulun niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya lesmono ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ngarsa ulun wale-wale menapa pukulun estunipun anggen kula suwan ngabiyantara paduka wa ngadi pukulun saya ki namung krana bingung ing manahipun ingkang wayahipun Lesmana krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nyantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi iwa dene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan Punanoman pengendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing kayiwangan kepareng sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun nyatlangeneng kalangkuan aklar mandan moncar dinon lere kekonang surumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga langit kelap-lamaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabyan loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ngulun wale-wale menapa pikulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh pukulun sembahan kula menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dhateng wayahipun Janaka pukulun Mas tu nama sidam sekaring bawono Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan sumrupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujute titah loro Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun senggoban cindheban siladan mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir Thank you.
Raden Janoko sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggunmu mlayu Raden. Waton bisa mus Sekar tunjung sita ning arepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ukup Sekar tunjung sita pecah diadam. Gaya rebut Sekar tunjung sito nalika semanten satrio kekalih podo didayani podo terampile milo nalika semanten bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angit dupi pisah satrio kekalih galaning jagad galaning poro dewa kembang pisah dadi loro ingkang denasto Raden Janaka Sekar tunjung sito parandri mangking diasto dening Raden Lesmana ya Sekar tunjung sita nanging awarni biru kagiat katro kasar. Kabeh mrayitna semurire seko bali ditiyoni gandayane ing Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar tunjung sita Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro iwo dening kendhasta wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar tunjung sita. Nggih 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 kula pun ngertos kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro padha-padha Sekar tunjung sita sing siji werna putih sing siji werna biru lah sing biru niki bakal manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih mang presani nek boten pitados. Ben tunggalake Sekar kalih dadi nyawiji dadi siji Sekar tunjung sita ical wujuding Sekar tunjung sita nengge sang dewi kanastren. Iki sing tak goleki. Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Anggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa usana dawuhe iwang pikulun padha wenang. Kyai Semar. Sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi.
dados pamomonging para kawula sakanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Ah. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastra niku sing ajeng kula ngnut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka, apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar? Baline resmono marang Mancawati ora mboyong Kakang Semar. Teko dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene, Raden Janaka. Kyai Lesmana teko malah kaprawasa tiba ning ngarepipun Kakang Koko Prabu mugi andados ing kawiningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding sekar tunjung seta nanging dhiripun rebat dening Raden Janaka satemah kula bondo ida kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka Lesmana.